ngarepe imam kuwi genah. Sapa sing ngundang bocah kocluk niki? Bocah koclok diengkolmu kita. Kok iso ning ngarepe imam tegese nek ning jabane masjid. Jabane masjid diengkolmu mancrat kuwi. Ning ngarepe imam. Ya paling tidak iki ning gurine imam. Loh, goblok mburine imam mesti cagak kok. Cewengah kowe. Kowe ora tau ning masjidku kowe. Lho, mburine imam mesti cagak karo bedhuk. Kowe iki gak mungkin iki manggok ning ngarepe imam iki gak mungkin. Imam iki ngarep dhewe. Loh, ora sapa sing ngomong. Lha iki imam anake Ahmad kok. Imam anake Ahmad gengku. Kuwi budale mesti karo aku ning ngarepe dhewe ning mburiku. Buka cah goblok. Imam manggone ning ndi? Lho ning mburiku. Maksudnya imam sing mimpin salat lho jenenge imam. Loh, gopur ngono aku goblok. Sing ning ngarep dhewe ta? Sing mimpin salat lho. Sing ning ngarep dhewe. Ya. Jenenge gopur gen aku dudu imam. Imam mburiku mesti. Lah ya gopur sebagai imam. Loh, duduk ngawur. Gopur ya dadi gopur ora nek gopur dadi imam ora enek. Ya seneni Ahmad no goblokmu.